Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika gadah mukjizat Jawami'ul Kalim. Tegesipun dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika cekak aos. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nggadhahi mukjizat ingkang naminipun Jawami'ul Kalim. Ucapane sekedhik tapi maknane luas sangat. Kados napa ingkang sampun dipun dawuhaken wau, aslu jami'il khotoya hubbud dunya wa aslu jami'il fitani man'ul usyri wa zakah. Pokok saking kesalahan iki keranten cinta dunia. Menawi dipun jabaraken niki pembahasannya mambrah-mambrah, pembahasannya luar biasa. Dengan kalian kalimat ingkang pendek. Benten kalih kita umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngomongnya kathah, tapi mboten wonten maknane, mboten wonten isine, mboten wonten sing saged dipun alap manfaat. Niki termasuk salah setunggalipun mukjizatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi ngendika, menawi dawuh niki secekape, tapi penuh kalian arti, penuh kalian isi, penuh kalian makna-makna ingkang luas. Itu termasuk mukjizat ingkang luar biasa.